metu metu piye Ya i os a a ya ya
gembira dengan sukacita bersama Wiromo Laras jadilahnya Indonesia. Madimat Napa sing Prabu sing barok alas roban Eloya Barangetan saya rame Eloya Yo Mas operator yo ai yo
Jaka Basuki Yomon Kang becik katine Kang Allah bakal ketara Sesanti Rahayu Wirama Laras tetep jaya Yuk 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 ayo Nonggo Brian Saklawase. Ayo mas, ayo Tegal Wirama Laras. So, makin di depan Asik oi. ada Dita Amelia. Febri WS. Rendeng batin jare kondo gunung ning saja
ayune nanging dudu manise sing kena gobrayan salawase sing kena go bebrayan salawase. yuk ya Yuk. Iya, udan kangen Mas. udan kangen muga-muga Iya. aja udan kangene Aja, ya sing penting kangen. iya sing penting Udane kangen aja, nggih. J menika ngaturaken sugeng rawuh Pak Nggih. Dokter Inggar minangka Dokter bintang tamu Inggar, pada monggo malam hari mempersiapkan ini. diri untuk babak berikutnya. J Mau ngapain Mas? Hah? Mau ngapain? Dia perform apa? performe Heeh, yo barongan. joget iso Oh, tak kira nek dadi barongan dia. nyanyi iso Oh, meneh apa? Oh ngono. Oh iya. nggih, meneh. Request lagu mboten? Oh ngantene pundi? Heeh. Salang wis do kumanan demi. Oh ngono. Heeh. Ayo saanenge. Heeh, nek wis ana demite ya moh baris. Moh. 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 Oh. Ayo ora padu. Oh ora oleh. Ro kancane ora oleh padu. Apa ya? Iya. Nyuwun pangapunten nggih. Heeh, ya. Request lagu Gerigis iki sing tuan rumah. Anjir. Menika sing atur pundi niki kok? Nggih. Mboten. Kok goib, Mas? Oh goib. Masya Allah. Wah. Olah nganggo kuwi penak ya nggo kuwi tarae. Oh, Heeh. wis rasa ngomong, Mas. Mati Oh. ta iki. Gantinan mic kuwi wae Mas, kuwi Mas. Penak ning kuping. Kuwi iki mau ceritane ana loro, Mas. Loro. Sing siji kantut penyanyi sing awan mau. Wah. Ngono kuwi. Rak ngono. Oh, dadi ra ditokke, ndak dadi Mary. Anjir. Oh. Mboten napa-napa. Pripun? Ada lomong. Iya. Ada lomo. Heeh. Lha pripun? Omonge ngene iki. Ngomongnya ngene Yang iki. ngene iki. Lah iya. Heeh to, Mas. Heeh, nyanyi ora? Nyanyi ora? Aku kok nyanyi ora? Oh, request. Apike ngopo aku? Nek nyeleng ya ora mangon Iya. golek. Iya. Ah. Oh ngono, tak Lah kira. wis nyate, ning gak ra konangan kowe. Heeh. Iya lah, Jan. Benje menika pundi Mbak? Manten Heeh. kalian Mas Pengantin manten. kekalih. Walah. Ya mbok ya mau. Ngerti Oh, ya aku Jan. kok ya le lancang Mas tak kon masang ke nganumu ya Oh, dipasang lho. Lah ya, aku ya Kurang lancang. apik Wis piye? rasa ngomong Mas ngono aku Wah, ya. iya mau. ngono. Ngerti ngono tak Tara ya ngomong. ngono. Tekan bubar. Heeh. Lah kene tukang sone, Mas. Oh, rak ngono. Ah. Ayo, mriki Mas. Nggih. Ayo. Mas Krisna karo Mbak Diah monggo. Yo, bareng-bareng. Sama wae ya, ping pisan ning mobil tuh. Ya, apa Mas? J. Geriges. Aku kira duwe sinyal ning kene iki Oh, Mas. oh Ya ya, Mas. ampun. Ning kene iki, Jan. Browsing ora Kene wis iso. mlebu perindapan urung ya? Ya ampun, Jan. J. Wong nggo wifi. Apa Mas? MBG Audio. FBG. MBG Audio. F MBG FBG audio ra penak ditebali. Heeh. Iki nek ra penak ditebali tenan wong sing duwe ya sing digawe. Ayo sumbangan to. Heeh. Ning dilalah ya lumayan. J.
Magic lho. Heh? Ya, gerigesnya nanti ya Sontek Mas. mati. Bapak cewek ya. Iya, heeh.